nopo? Oh, Andi. Keliruan tekan kene, Di. Biasa toh, Kang Sirun. Seksi rupi. Macam nyale kok. Di, Di. Jadi dapurmu kene nyalek ora luwes. Di. Nek nyaleng kuwi pas kene. Ya luweh to Kang, saiki kan jamane bebas. Lho, saiki ki opo sing iso nyalek ki mung wong pinter po, wong intelek po Kang? Ya kudune ki sing intelek, nek dhek ki lak telek. Gaweanmu ki lak nyolong, main, nyopet, nyegati nang tengah dalan to. Di, aku nek dhek dadi DPR ki jero piye negarane kuwi ngono lho. Ayo jidor to Kang. Sepenting lah aku dhewe ora maling saman to Kang. Dunyo wis dantenan saiki. Saiki iki sing penting iki ngene, Kang. Dek iki ngerti apa ora? Duit ora duwe, anane mentok maling rono maling rene. Bapakmu ki sapa, mbokmu sapa? Kok dipik ora urus. Joko ki duit-duit piro saiki iki? Wong saiki jamane kudu nggoko ngono, 20.000. 30.000 mau nyeket lho. Aku ngesuk 100 kan. Dipikir. Aku ngesuk 100, pokok men sampean tenang gae. Pokok men ki dusune dhewe, sampean bareng kok tak ciprati. Bah, anek kok ngono ya gantung tenan. Wis tak lumpukne masyarakat saking gang. Nah, ketemu. Nang aku kudu okah lho kowe iki. Ya sepenting ki aku sing biyen-biyen ya wis. Oh iya ya. Berarti kudu aku gawe citrane kowe sing apik nang masyarakat lho. Ya wis. Nek masalah ngene iki gampang. Ya wis, ya wis, ya wis. Tak pikir aku. Ya, aku tak gawe critane nang masyarakat jenengmu tak gawe apik-apike. Ya. Ya, ya. Kuwi, Kang. Aja lali ya, Kang. Pokok men ya kuwi, aja lali. Aku ki mau survei-survei rene iki. Iki ora meng etok-etok asine. Yo pancen tenan pokok men tau duwe. Iya, ora maksud iki aku ndek pandangan. Yo bener kok dalan iki kene iki iso atas aspal, Kang. Yo kae. Kene iki di jembatan kae. Kan tak gawe jembatan kok Suramadu kae lho. Wah, ngono kae lho. Iso kowe pikir tenan. Oh, iso tenang ae pokok men. Rasa ngenteni suwi, Kang. Iya. Wis tolong sasi aku urung dadi DPR wis. Pokok men ge, jalan ge, kota aspal. Kuwi aspal ya, aspal sing saka pesawat-pesawat kae ora main-main. Kayak kretek. Oh, iki kretek iso kene engko tak gawe, Kang. Pokok men saka baja. Edan tenan. Edan. Lah to. Edan tenan. Kowe ngomong cupus ngono kuwi, duwite saka ndi kuwi ndi? Kok duit meneh. Pokok men ngene, Kang. Ning aja mau sapa-sapa. Iya, piye-piye. Aku wis entuk telong omah. Iku arak tak sasak engko bumi. Iki perkiraan iki 3M, Kang. Kaya biasane to, Kang. Wis sampean ngerti dhewe to. Pokok men gampang iki iso diatur. Sing penting kaya aku ora ngerti ya ae. Aku ngerti bakune sampean iki kok ngene kok arak payu. Gemuk tenan. Ah, mugasi kuwi. Makane aku iso nyenelake ning nggon bakul Cina-Cina iki tak. Wah, oh, setuju. Jane regane mbakku gak medun di. Wis rasa ngurusi kuwi, Kang. Pokok men aku kok kedadianku bengi sukses. Iya, iya. 3M ki mesti entuk 3 miliar. Iya, iya. Dadi samane rasa repot, sing penting tahu sama tahu lah ngono. Oke.